Cinta beli bisa dipaksa, anang hati sejen sing perlu dijaga. Bunda Caca sing Taiwan mung bisa nyawa gambare. Bunda Caca wong sing tak sayang, apa kabare? Bunda Caca wis kejebak rasanya mati. Bunda Caca tapi kehalang kenang statusnya. Bunda Caca sun sadar lagi aku ini salah. Rapa sekian kula wis kudu apa ya Caca rapa tak selipakan ning tengah doa. Nok wiwi jan petunjuk ning nok wiwi maning nok wiwi kesuwun wis pernah mampir ning ati ya rapa. Kesuwun gawe kula ngerti ya rapa wong pernah ning titik rindu. Nok wiwi anak ati sing ijen sing perlu dijaga.
sepira gedene